Iso boy. Matamu ira melek apa su? Maksudmu apa lunga saka tanggung jawab? Kowe iki dipercaya Hengki su. Hengki. Hengki. Goblok. Saiki lo ngomongne bosmu. Rane sing nyata su. Delok mataku. Saiki kowe tak kei rong pilihan. Ngeterke barang iki apa kowe mati ning tanganku? Sago rasu. Tak minah jombor tau pirang. Ikan ono ae lagi aku. Isu, telon ke, Arif, cah cili, mabu kencur, kerjaan ira pener, isong gantek kak Dewi ne? Is podo karungi tak ada isu. Ayo nek ini lagi ya aku rat dibayar. Ini, ngasih bengi lagi barang ide rata kan? Pateni wesu. Oke pateni. Kayak nek bocah ngasih Melayu, pateni wae. Wae. Api bengi iki, Su.
Mas lu apa ya? Ini aku pas kita kelar di tulungi. Ogah ya, memang apa ya? Ini gue punya jauh gue kayak ogah. Terus? P, lihat kayak gelut aja. Hah? Lan. Lanjut.